Kang Bu Anjasmoro. Oh, Dimas Layang Kumitir. Badhe tindak pundi, Kang Bu? Aku harap nemoni Kang Mas Damar Wulan. Mboten pareng, Kang Bu. Yo sak karepku toh. Badhe kula aturaken Kanjeng Rama, Kang. Aku ra wedi. Aturno. Kang Bu. Kang Bu. Larasat. Njih kula Sri Cinta. Miturut wangsiting dewa sing tak tampa. Kang bisa ngrampungi Dipati Minak Jingga. Ya iku nom-noman kang peparap Damar Wulan. Mula kowe saiki tak dawuhi. Aturana Siwapatih Legender. Inggih ngestakaken dawuh Sri Cirita. Hei alah, ngopo? Wong urip kok kedian kok ming rekoso terus. Agi arep kepenak ming sedelet ngabdi nang kepatihan penak-penake kaya dadak kesalahan barang kuwi lho ra ya bali rekoso meneh to iki. Kowe iki rasah gersula. Ora gersula piye? Awake dhewe iki kon prihatin. Heeh. Sopo ngerti sesuk bakale awake dhewe mukti meneh. Bisa mukti apa? Bisa. Iya. Alam lurai. Angkat buta, angkat buta. Nuwun kula Kanjeng. Karo kowe jarum kok kula Kanjeng. Cepul kaya ngono ratu maca puet. Ngijati janji karo apa sing dikandhake. Ora netepi jajaring ratu yen ngono. Angkat buta, angkat buta. Nuwun kula Kanjeng. Nyakak kowe ora curit. Aku tak ngelura sakti online maca puet saiki ngono. Kakang Minak Kuncar. Dina iki Damar Wulan tak wisuda minangka senopati Majapahit. Sendiko Sri Juwita Ratu. Damar Wulan endi? Nika ngarep. Ngarep. Kang Mas Layang Setong ndi? Mboten ngertos. Ora ngerti. Mboten ngertos. Aduh. Iya lah. Alah, protok wong edan. Nek ora ngerti ki ya ora ngerti. Wong ora ngerti kok dipaksa. Anggepe ki nyira apa? Alah. Masane iki kaya ampuh-ampuh. Duma aku meh batur. Titan ono, sesuk ono. Oh liwat kok pring lonjoran ning arepmu. Nyocok kowe. Kang Mas Damar Wulan, panjenengan wonten pundi, Kang Mas? Kang Mas, panjenengan tindak pundi? Kang Mas Damar Wulan. Iya, orang kacau. Wah itu karo kowe nduk kunyengan. Ijek kula. Sepisan meneh aku takon karo kowe. Apa gelem kowe ngelateni aku? Nuwun sewu Sang Prabu. Sepisan malih kula matur kula mboten saged ngladosi panjenengan. Kula ugi mboten purun. Dayo. Kula lurae. Wajik kletik sisane lawa. Lajeng pripun lurae? Nanti tampe apa ora gelem. Wah, loro-loro. Lah itu karo kowe punya. Ence kula. Yen kowe pukul ora gelem ngladeni aku. Wiwit dina iki. Kowe tak keponake ning pura lingga ngono. Ayo. Ya jeng.
nasibe awake dhewe jur priye iki. Aku sing bakal mitulungi kowe sak kloron saka regemane Minakjiwa. Menapa ngendika panjenengan menika saestu Raden? Badhe mitulungi kula kekalih. Menawi ngaten, kula kekalih saged dados kanggo panjenengan. Mundure prajurit Blambangan. Ora wurung mesti matur ana ngersane Adipati Minakjiwa. Ijih, mula aku mundut marang kowe. Tapel wates dijogo. Aku tak muncul ana kraton Majapahit. Sedika. Kakang-kakang putra. Piye adi yang putra? Iki prajurit Blambangan bar mawut ora karu-karuan. Iki terus kepiye awake dhewe? Ayo. Kudu dadi atur ana ngersane Kanjeng Adipati Urubisma. Yen ngono saiki matur wae. Mumpung durung mlebu ning wewengkon ing Blambangan. Kok sing matur ki aku apa kowe? Mergo wurung ora wurung. Oh Kanjeng Adipati Urubisma. Yo Kanjeng Adipati Menak Jingga nek wis ngerti cetha iku ora entuk gawe dadi dukane. Hus mengko sapa sing didangu sing matur? Oh, ngono. Ya. Ayo cepet-cepet bae. Wis saiki kondur ya. Pirak sih. Aku Sroyo Dalem, Sri Ratu Juwita ing Majapahit. Yo, cetan ketek cemblem. Eh, kowe tamarulan, bocah bagus ora kena tak eman. Kowe dadi Senopati Majapahit. Kelakon mati dening aku. Kandingan Urubisma ngono. Dalam rangka hari ulang tahun ke-77 Radio Republik Indonesia, Keluarga Kesenian Jawa RRI Yogyakarta kembali mempersembahkan pagelaran Ketoprak Mataram dengan lakon Damar Wulan Winisudo yang akan kami gelar pada hari Rabu tanggal 14 September 2022 pukul 21 di Auditorium RRI Yogyakarta. Pagelaran ini dapat Anda dengarkan melalui program 4 RRI Yogyakarta pada 106,6 FM atau dapat Anda saksikan secara langsung di Auditorium RRI Yogyakarta atau melalui channel YouTube kami RRI Jogja Official. Selamat menyaksikan.